Peranganing seserepan adat Tata Jawi nggih angka setunggal. Pangertosan adat tata cara dumadospun adat laku jantraning gesang tata cara ingkang lumampah ing mangsa titis titah tetes tarap. Ingkang angka kalih tata cara ingkang lumampah ing mangsa tatap. Angka 3 tata cara ingkang lumampah ing mangsa tuntas, tata cara ingkang lumampah ing mangsa tutup. Wekdal setunggal pepanggihan pangertosan adat tata cara Jawi. Adat tata cara inggih menika lelampahaning ingkang sampun kalimprah wiwit ing uni utawi turun tumurun. Adat tata cara Jawa inggih menika lampah-lampahing tata cara ingkang jumbuh klawan pranatan turun tumurun ing tanah Jawi. Tata cara Jawi inggih menika pranatan ingkang hasumber saking karaton Surakarta Hadiningrat saha Ngayogja Hadiningrat. Lampahing gesang manungsa cakra manggilingan. Urip lan mati kuwi mung siji awit sejatine wong urip kuwi lumaku tumuju pati lan wong mati iku lumebu marang urip kang anyar. Mula yen gelem urip aja wedi mati, sing wedi mati aja urip. Menika Rama Sudiatmana Suwargi menika. Sekar Dandang Gula warah dalam SISKS Pakubono ingkang kaping 10. Ugemana pawilenging Gusti yen budaya niku datan beda lan pusaka kedatone kalamun dipun rengkuh dipun persudi amberkahi lamun siniya-siya tuwuh halatipur marmo prasekting budaya pepitrene woh pangolahing budi ning salami-laminyo. Menika wau dandang kula rasipun slendro menawi pelok benten malih. Purwa madya wasaning dumadi mujudaken laku jantraning ngagesang kaperang dados 7 sinebat to sabta. Ingkang sepisan utawi ing angka setunggal titis sinebat purwa, titah ingkang angka kalih, angka 3 tetes, sekawan tarap, gangsal tatap, 6 tuntas, lajeng 7 tutup wasana. Dados ingkang dipun wastani madya kala titah tetes tarap tatap tuntas. Ingkang angka 7 minangka panutup nggih wasana utawi pungkasan. Tata cara adat ingkang lumampah ingkang angka setunggal. Wilujengan Tedak Siti so wilujengan geblak. Selapanan wilujengan ingkang angka kalih 38 tingkeban brokoan so lahir. Madya Tedak Siti tetesan tarapan palakrama ndodokori lamaran paning setan. Siraman midodareni panggih ngunduh temanten ruwatan. Wondene wasana wilujengan geblak utawi sedanipun menawanipun geblak nek wong Jawi iki. Angkating layon angka kalih pangrutine utawi pangruktine layon. Angka 3 wilujengan. A 3 dinten, B 7 dinten, C 2 dinten, D 100 dinten, E mendak sepisan, mendak kaping kalih, F 1000 dinten, G haul utawi khol. Menika wau. Dados sanajan panjenengan panata cara upaminipun. Wah aku kok diajari ngeten. Sakmangke kan awis ingkang kagem wonten ingkang kagem ugi ingkang mboten. Nanging panjenengan mangke jejering panata cara upami dipun suwuni pirsa kalian kadang. Aku pengen menika saged kagem patokan panjenengan. Wejangan Kanjeng Sunan Kalijaga. KS menika Kanjeng Sunan Kalijaga
bab purwa wasananing dumadi. Sradandang gula kepethik saking buku dakwah Sunan Kalijaga. Uripiku ning donya tan lami umpamane jebeng menyang pasar tan langgeng ning pasar wae tan wurung nuli mantuk mring wismana sang kaning uni ing mengko aja samar sangkan paranipun ing mengko padha weruh yen asale sangkan paran duing uni aja nganti sasar niku laresipun pelok menawi kala wau slindro menika pelok purwaning gesang perangan setunggal panggesangan sinebat titis inggih menika wiwit saking manunggaling jalu lan estri tumetesing kama tinampi wiji ing go garba temah pawestri Garbini napa ngandhut umur sekawan wulan Gusti maringaken ruh umur 7 wulan sampun jangkep badan wadak lan panca ndriyanipun sapurna sangang candra dasari kinudrat lair ing Madyapada menika namanipun purwaning gesang wiwitane urip purwaning gesang wiwitaning urip tuntunan luhur Raden Ngabehi Yasadipura dandang gula malih sinten monggo Puspinisti wanita puniki dadi wadah wijining tumita denacia jiwa cipe watak suar genunot nunot iku tegese jalari dadya nama swarga yen tetesing luhur winastana neraka lamun hamadangi asor suring budi wijihaneng prapriya mekaten menggah werdining tuntunan luhur Raden Ngabehi Yasadipura pujangga kraton Surakarta Hadiningrat ingkang angka setunggal titis nggih panjenengan pirsani mriki titis wijining wonten guwa garba sel telur menika kagem ibu sperma utawi kama utawi sinebat Tirta Perwitasari nggih Tirta Perwitasari mila menawi wonten siraman calon nganten niku ampun nyebataken siniram Toya Perwitasari larak pliket kabeh mboten trep dados menika mboten trep satunggaling kama manunggal kalian wijinipun ibu titis menika sinebat wijine wonten guwa garba sel teluripun ibu sperma utawi kama utawi Tirta Perwitasari ingkang saking bapak manunggal wonten ing guwa garba lados dados titah kados panjenengan dalasan kula wilujengan mangsa titis wilujengan menika napa slametan wilujengan mangsa titis minangka sarana
panyuwunan dumateng Gusti ingkang hamurbing dumadi ing mangsa titis kawontenaken wijengan selapanan tigang lapan mitoni utawi tingkepan lejengan lair utawi brokowan menawi pati wonten ingkang nyebat kerayaan. Apa? Kerayaan. Nggih. Lajeng tata cara tingkepan sujarah mboten sejarah. Nek sejarah ini bahasa Indonesia, nek sujarah ini basa Jawi. Sujarah mula bukanipun tingkepan kawiwitan taun 803 Masehi. Jumenengipun Sang Prabu Jayabaya Kediri wonten kawula tapa PP nama Ki Sadya lan Ki Satingkep. Emah-emah sampun 20 taun. Garbini ping 9 mboten purun kaemong. Si Aji dawuh lamun garbini malih umur 7 wulan dipun saranani kanthi setunggal. Siram jamas toya ingkang wonten dayanipun inggih menika toya tempuran 7 sumber. Lajeng siwur klapa. Angka 3 cengkir gading sajodo ginambaran Wisnu lan Dewi Sri. Sekawan gantos ageman anyar kaping 7 nyamping ingkang werdinipun sae. Dados ing upacara siramanipun calon ibu menika nggih wonten. Kula sampun nate tinimbalan wonten Juwono kaping 3. Lah panatacara nggih kedah saged pirsa ngaten-ngaten menika. Menawi panjenengan mboten saged pirsa ngaten-ngaten menika nggih semrawut. Lah mangke saged. Lah wonten bukunipun Pak wonten. Wonten bukunipun menika ingkang ngedalaken saking Pusat Semarang. Namanipun buku Trima komplit Pak. Wit saking tetesan lajeng siraman lajeng ngantos panggih ngantos napa bobot timbang komplit lajeng cak-cakanipun mangke badhe wonten alam baka menika sampun seda menika wonten sedaya tuntunanipun. Lampahing tata cara tingkepan Karaton Dalem Ngayogyakarta Hadiningrat lan Surakarta Hadiningrat. Panjenengan menawi nyebat Hadiningrat mesti wonten kratonipun Surakarta kalan Ngayogyakarta. Namung kula nyuwun tulung menawi dados panatacara ampun nyebat Pati Hadiningrat. Nggih, wonten menika kula nate mireng lajeng kula sarwi wong ora ana kratone kok disebut Hadiningrat. Dados ingkang dipun sebat Hadiningrat menika wonten tarep najan panguwasipun kados jaman rumiyin. Menika Hadiningrat. Nek pati napa? Pati Minatani monggo, pati Hadining Tias menapa? Hadi ku apik tias nang ati, apik nang jroning ati. Pareng kula mratitaken tumapak ing tata cara dalemipun Bapa Juwarto Pati Bumi Minatani utawi Pati Hadining Tias. Ingkang angka setunggal pambuka. Angka kalih pambagyargya bilih wonten. Sungkeman ingkang A, calon ibu sungkem dumateng calon bapak utawi garwa. B, calon bapak lan calon ibu sungkem dumateng rama lan ibunipun calon bapak kalajengaken rama lan ibunipun calon ibu. Ingkang angka sekawan ngracik toya rama lan ibunipun calon bapak ngracik toya 7 sumber kalebetaken genthong kawimbuhan sekar Sri Taman sarta cengkir gading sajodo. Lajeng panjurung donga. Pak donga menika utawi panjurung donga. Panjurung menika menapa? Sumbangan doa. Menawi pandonga nggih pandonga. Siraman angka 6 tata urut juru tingkep rama ibunipun calon bapak, rama ibunipun calon ibu, sesepuh putri, 3 priyantun calon bapak. Ingkang angka 7 bebilas toya kendi. A, sedaya toya isinipun kendi dipun curaken ngantos telas kinarya sarana bebilas. B, paripurna bebilas kendi dipun banting sinartan
panyuwunan dumateng Gusti mugi binjing titi wancinipun lair isi jabang bayi gampil kados pecahanipun kendi kasebat wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa ridu. Itu sedaya wonten panyuwun wonten ngarsanipun Gusti. Awit menawi sampun badhe mijil kok beka malah malang mesti operasi. Pramila wilujengan panyuwunipun dumateng Gusti hamprih mijilipun punang jabang bayi saking guwa garbanipun ingkang ibu saged gangsar lancar nirbaya kalis ing rubeda. Ingkang angka 8 brojolan utawi glundungan. A. Calon ibu dipun bebeti mori petak pinangka sarana brojolan. B. Tata cara setunggal tigan ayam dipun brojolaken dening juru tingkep ngantos dumawah siti. Dados sasampun pun sanane pun brojolaken dawah menika. Angka kalih cengkir gading setunggal dipun brojolaken dening juru tingkep dipun tampi saking ngandhap dening ibunipun calon bapak. Dadi bapakipun menika ing badhe mijil putra menika wonten ngandhap nampi brojolan krambil kala wau. Ing salajengipun angka 3 cengkir gading kagendhong mlebet wonten pagulingan ingkang binjingipun kagem nilemaken si jabang bayi. Pagulingan niku napa menika tempat tidur. Nggih, pagulingan nomenipun. Angka 50 cengkir gading setunggalipun dipun brojolaken juru tingkep katampi calon bapak malih. Lajeng angka gangsal cengkir gading lajeng dipun sigar dening calon bapak toyanipun dipun unjukaken calon ibu. Nggih mantes nyamping kebaya lan letrek mangambal-ambal ngantos ingkang pungkasan paling kaping 7 sedaya para tamu wangsulan. Sampun pantes napa dereng? Nah menika sampun. Nah, jawabin ngoten. Dereng. Dereng rumiyin to. Lajeng ingkang angka 7 sampun. Nah, terus setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 nika dereng. Menawi pun dangu ibu-ibu wonten menika siraman calon ibu menika sampun pantes napa dereng? Dereng. Ngantos kaping 6 lajeng kaping 7 pungkasan sampun pantes napa dereng? Sampun. Nah, angkrem ingkang 11. Rasukan utawi kebaya cacah 7 kanthi nyamping cakrik truntum kemben bangun tulak utawi tumbar pecah kemben yuyu sekandang sampun kagem dening calon ibu. Nyamping setunggal B nggih, nyamping setunggal ngantos 6 dipun lenggahi kados patrapipun ayam mangkrem ing petarangan. Dados sak sampun pantes napa dereng niku dipun lenggahi. Dipun lenggahi lajeng nika sedaya nyamping lan ageman dipun gendong dening calon ibu mlebet dhateng kamar. Ingkang D titi wanci lairipun jabang bayi nyamping kalawa dipun ginakaken minangka kopohan. Kopohan menika kaya telesan ngene lho. Pagas tumpeng ingkang angka 12 calon bapak magas pucuking tumpeng kanthi pangajab. Mugi tinebihna putra dados titah ingkang pinunjul sekul ingkang pinagas dipun jangkepi lelawan lajeng dipun dulangaken calon ibu kaping 3. Dados kados dulangan calon pengantin putri menika ndulangipun nggih kaping 3. Mangke menawi sampun dumugi siramanipun calon pengantin kula terangaken. 13 dodol rujak. Calon ibu dipun ampengi calon bapak ngracik rujak. Menawi sampun dados calon bapak tetawi dumateng para tamu kaaturan mundhut rujakipun. Angka 18 ngeburaken ayam diri. Ayam diri menika napa? Dara. Nah, dadi sing durung tau ngendhog. Nek lancur lanang.
Nek wedok niku diri. Ngeburaken diri ing plataran ramanipun calon bapak ngeburaken ayam ing pangajap mugi putranipun utawi calon bapak sageta mandiring pribadi temahan tuntas anggenipun nggulontah putra turunipun ingkang angka 11 pungkasan. Nah, nika kala wau bab siraman tingkepan. Menika panjenengan kedah ugi pirsa. Mbok bilih panjenengan dipun saraya dening para. Lho Mas jenengan bisa ngacari ngaten. Ya menawi mboten wonten primbon menika panjenengan mesti supe. Mila mangke panjenengan kedah kagungan. Calon ibu sungkem dateng calon bapak. Nah, menika calon ibu sungkem dumateng garwanipun rumiyin saderengipun sungkem kalian rama ibu. Dados calon ibu sungkem kalian calon bapak. Ingkang sepisan lajeng calon ibu so bapak sungkem rama ibu nembe sekalian sowan wonten rama dalah ibunipun. Ing salajengipun juru tingkep hanyirami. Juru tingkep menawi ngaten nggih juru rias menika. Menawi juru tingkep niku nggih wonten piyambak. Ning juru rias wonten ingkang saged menapa menika upacara tingkepan wonten. Zaman Bururun Kusuma mi saged. Duka nek sak mangke prias-prias ingkang enggal-enggal kula mboten ngertos. Nek rumiyin wani dadi juru rias kudu wani iso dadi juru tingkep. Menawi rumiyin rama ibu paring berkah siraman. Dadi nyirami langkung rumiyin calon ibu. Calon bapak Magas Sukerto. Ibu nggendong cengkir tumuju pagulingan. Lajeng calon bapak mecah cengkir. Pun pecah menika cengkiripun. Toya cengkir kaunjuk calon ibu. Nah menika gambaripun ibu ngunjuk toya cengkir. Gantos busana kaping 7. Nyamping 7 sarana angreman menika angrem utawi angreman. Gendongan kopohan. Pagas tumpeng plus julangan. Miwah dodo rujak. Uboran tingkepan toya suci. Liripun toya suci kagem nyucikaken diri ingkang kapendhet saking tuk 7 sumur utawi masjid toya tempuran. Namung menawi toya tempuran sak mangke mboten wonten ingkang iki bening. Malah mari penyakit langkung prayogi tuk 7 kemawon wonten sumur upami. Sumur nggih ampun sumur 7 ni upami memang 7 dusun nggih. Mboten 7 iki umure wong sak desa mboten. Ingkang dipun sebar sumur 7 niku 7 dusun. Pengajapipun mugi-mugi calon ibu miwah jabang bayi. Binjinipun dados titah ingkang tansah hanjagi sucining diri lan pakartinipun sumrambah lair lan batos. Tumpeng lelawan jangkep sekul ingkang wujudipun lancip manginggil minangka gegambaran trap-traping derajat gesanging titah miwah panembahipun dumateng Gusti. Sekul ingkang tinutup lelawan minangka pratandha titah ingkang supe dhateng panembahipun. Menika sekul ingkang tinutup lelawan minangka pratandha titah ingkang supe dhateng panembahipun. Lelawan jangkep gambaraken kamiran Gusti anggen paring boga pramila kedah ngagengaken raos syukur pucuking tumpeng wonten 7 nedahaken bilih titah sampun ngancik umur 7 wulan. Menika kala wau menawi tingkepan. Jajan pasar pralambang kacapkaning donya kameramening titah babagan kadonyan titah saged timbang kabetan gumelaring jagat kalian panembahipun. Pala kependhem mujudaken tela puhung, tela rambat gembili kacang brol uwi lan sapanunggalipun minangka wujud tresna sing Gusti tumrap titah pramila tansah syukur kunjuk ingkang maha welas lan asih. Polok simpar pramila bilih menawi sampun dumugi titiwanci wadah sinengker
binuka dening ingkang mesti dados jatuh kramanipun mugi tuwuh memanis ing gesang. Pala gumlundung gumantung, pala gumantung jangkeping sarana tetedan murih saged anggadhahi kekiyatan ing salawenging pambudi daya. Dados wonten werdinipun sedaya menika. Kupat sayur uripun pepenget bilih titah gesang namung sadremi nampi purbaning Gusti pramila kedah purun hanggadah sedaya karepatan sayur saking gudeg pramila bilih jabang bayi sampun manunggal kalian wadahipun rujak lan dawet pasemon menggah maneka warninipun raos ing agesang donya kaajab mugi lare ingkang wonten kandhutan saged nampi maneka warni kodrating gesang. Dados menika wau sedaya wonten werdinipun ing bab tata-tata sesajen-sajen ing agem menika. Mboten menawi wonten ngaten menika lajeng musyrik, syirik lan sapanunggalipun. Dados wonten werdinipun ingkang musyrik syirik mboten ngertos werdinipun tegese apa. Cengkir gading sajodo. Cengkir isi toya suci pasemon wadah utawi guwa garbanipun ibu ingkang wenang binuka dening kakung ingkang sah. Gambar Bathara Sadana utawi Wisnu kaliyan Dewi Sri pralambang katentreman lan kemakmuran. Dados gambaran niku nggambaraken katentreman lan kemakmuran. Palenggahan siraman ingkang kagem lenggah ingkang sepisan niki klasa bangka wong urip bakale mati klasa bangka tilam lampus dados klasa ning ingkang 6 namanipun ageng kados kebo lho Pak. Ya menika namanipun klasa bangka kagem lemek tiyang seda. Anamanipun ingkang ageng-ageng menika. Ron waringin pengayoman minangka pralambang pengayoman niku ron lingin, ron dadap srep, meneping penggalih srep. Menika menep srep dadap srep saged menep ing panggalih. Alang-alang kara tebih ing alangan nir ing sambi kara. Dados alang-alang kan kara menika mengku werdi tebih ing alang-alang ugi nir ing sakara-kara. Sekar siraman mustikaning kembang setaman. Gesang kuncara asmanipun lawe bebakalening sandang. Lawe petak menika bebakalenipun sandang. Ageng ing tata krami kamirahan sandang. Lajeng sindur utawi slindur dumadining titah sinartan manunggaling bapa lan biyung. Uburampe nyamping lan makna sinandi firasat. Menika gambaripun nyamping firasat. Mengko werdi bilih gesangipun titah tansah owah gingsir, titah kedah mangertos dhateng ewah-ewahan. Wau sasampunipun mangertos sageta hanampi kodrat kanthi lilalegawa awit gesanging titah kineker dhateng panguwasing Gusti ingkang Maha Kawasa. Lajeng ngandhapipun menika bathik utawi sinjang wahyu tumurun mengku pralambang panyuwuran mugi titah hanampi hayuning Gusti ingkang hamurbeng dumadi sarta titah saged ginakaken wahyu ingkang tinampi kinarya sarana hamemayu hayuning sasama. Lajeng bathik sida luhur utawi sinjang sida luhur menika pralambang panyuwunan mugi titah ingkang hangagem saged kadi darah luhur ingkang tansah dipun aosi dening sesami. Dados daya sinjang kala wau wonten wridinipun ingkang kagem siraman. Mangke menawi panjenengan badhe mirsani menika sampun wonten buku trima no gambaripun bathik menika. Upami panjenengan berpikir aku kepengin mundhut bathik sida luhur lah menika wonten gambaripun. Oh sida luhur ini rujuk sekandang menika ngaten wonten. Lajeng sida mulya menika sinjang utawi jarik sida mulya.
Mengku pralambang pangajab titah manggiya kamulyan gesang wimbuh kacekapan sandang tuwin pangan kasembadan ingkang ginanta utawi lajeng sida mukti menika nggih mengku werdi utawi mengku teges sinandi mugi titah sageta mukti wibawa hayem tentrem sinengkuyung dening sesamane dipun ugemi pangendikanipun lan dipun lampahi dawuh-dawuhipun. Sida luhur menika sinjang sida luhur pralambang panyuwun mugi titah ingkang hangagem saged dadi darah luhur ingkang tansah dipun asih dening sesami. Semen Rama lajeng truntum Sri Kuncara babon angkrem menika Semen Rama truntum Sri Kuncara babon angkrem. Tumbar pecah menika kemben yuyu sakandang menika lampahing tata cara